Nyan jumeneng Mbak Niken turung disepoti co apa terserah napa mriku. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Pak. Nggih. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah pangestune sae. Nggih. Panjenengan sing nderekke sinten? Pripun? Sing nderekke tindak mriki sinten? Ayah. Oh, ayah. Pundi ayah lenggah pundi? Ayah Soleh kok, sanes saya dekleng kok. Lah nggih, ayah Soleh wonten pundi sakmenika? Teng mobil, teng wingking panggung niki. Oh lagi nggih. Istirahat. Sugeng dalu Pak Soleh kalih Ibu, mboten? Mboten, Oh, kalih Mas-mase. Oh, kalih Mas-mase. Nggih, kalih Mbak. Sugeng dalu nggih Pak Soleh, katuran pinarak lenggah ingkang sekeca. Nggih. Menika Mbak Niken kersanipun wonten panggung rumiyin menghibur masyarakat Merau mriki. Kok yo dilalah tumbuh leh tutup nggih, Wuk nggih? Pripun maksude? Nggih, dadi ngeten. Desa Merau. Kula niku Nggih. jenenge Benowo. Nggih, Benowo niku Bambang nek- Benowo. Hah? Wis mulai ra apa-apa, wis ben wae ra. Ya wis kudu ngono kuwi ya. Wong kuwi lucu ki ra mung saiki wis jaman isih cilik wis lucu kok. Nggih. Jenenge Pripun? kula niku sak janjane asline mboten Bambang. Cinten? Robert. Robert. Ya ndak cocok Robert Benowo ae ndak cocok. Lah cocoke pripun? Bambang Benowo. Oh, Bambang Benowo. Double B ngoten nggih, Bambang Benowo. Pak BB. Nggih, Pak BB. Nggih, mboten napa-napa. Bebek. Benowo niku yen teng kamus basa Jawa artinya perahu. Dilalah dauni dalu niki kula dikon mujuki mayang teng desa Merau. Oh, ngoten. Nggih, panjenengan ngerti gunane perahu napa? Damel berlayar. Gitu. Nggih. Damel mencari ikan. Nggih, sanes niku dari satu tempat ke tempat Apa, yang- Mas? Hah? Ditumpaki. Perahu? Oh iya, ditumpaki nelayan. Nggih, leres. Dadi perahu niku dienggo nyebrangke Ya. dari seberang sini ke seberang yang sana. Perahu. Niku. Niku dilalah kok kula dijenengke niku kula dhewe ya ora ngerti ning jeneng mungkin Arya Japa. Nggih. Sing penting Mbak Niken Salindi wis kerep pareng rawuh wonten mriki niki sangat membahagiakan masyarakat yang ada di Merau sini. Nggih. Sangat berharap Mbak Niken bisa menghibur. Kula mboten ajeng nyuwun lagune napa. Ning Nggih, kula ngerti nyuwun Mbak Niken nembang utawa nyanyi lagu sing wis apa ya? Vital. Viral. Oh, sing wis viral nggih. Viral, Pak. Pak, viral, Pak. Pak Bambang ngel jamu. Nggih, ingkang Tapi sam. saderenge niki lagune sing viral-viral ya. Nggih. Kula tak nyanyi sing bernuansa nyinden dulu karena kan nggih babate kula kan nggih saking sinden. Leres niku Mbak Dadi Niken sing niku. halus-halus riyen mawon. Saya harap seperti itu nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Panjenengan badhe nembang menapa? Ngejiwat mawon. Ngujiwat. Nggih. Nggih. Ngendika kalih sing ngender niku, "Nder aku tinting ana." Mike dereng lho, Pak. Nggih. Ah, wis tuwa ngereng. Nggih, niki acarane bersih dusun nggih. Bersih desa niki kula Oh, gawake bersih desa. alat kula saking Solo. Niki dhisik alat kula terus ditumbas kalih Amar. Amar mboten duwe duit, balik ke teng kula mboten duit, kula balik ke teng Amar mleh. Dadi niki dadi teke Amar sakniki, kula ya ora ndek apa-apa. Nggih. Ngoten niku. Niki nggih dongane kagem desa Merau. Nggih. Magetan dan sekitarnya. Matur sembah nuwun saged sowan dateng mriki untuk
mendelok Niken Salindri. Dan saya mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya buat yang ada di live streaming, yang ada di YouTube, sing sampun mirsani teng mriki maupun di live streaming. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususnya buat Bapak Lurah sehat selalu, panjang yuswanipun, dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah, ora lekaning malah kebal. Amin, amin. Merau nggih. Nggih. Dungane bocah cilik turise perawan niku biasane mandi. Nggih, Pak. Beda dungane kalih sing pun sepuh-sepuh ngeten iki. Ngeten iki wis ora bakal mandi. Tuku yuyu ning Kediri. Tegese Warga Merayu mugi-mugi kathah rezeki. amin. Merau. Merau ya padha lah. Nggih. Lah ya merau, aku mau ngomong apa? Duh, salah, ini bener merau. Hebat. Nggih. Dani Mas Mustika ning Monggo tepuk tangan kagem Mbak Niken nggih. Monggo dipun lajengaken langgamipun Mbak Niken. Nggih. Pak Bambang ngono. Nggih, Pak Bambang. Nggih, matur nuwun. Yes.
Matur sembah nuwun Mbak Niken, wah luar biasa tenan. Matur sembah. Ngeten iki sing do mirsani melalui YouTube, nak njur mesti percaya yen ternyata basis utamane Mbak Niken kala rumiyin kok pancen nyinden. Nggih. Walaupun sekarang pinter nyanyi campur sari, pinter nyanyi yang lain-lainnya. Saiki kan terkenal kan sinden ambiaran toh, Pak. Ah, nggih mboten. Pesinden hebat panjenengan iki pokoke aku ora iso. Ngeten nggih Mbak Niken nggih. Nggih, pripun? Kula tak matur. Pak Bambang ngono. Nggih, Pak Bambang. Nggih, dados ngeten Mbak Niken. Ada satu hal yang patut diacungi jempol Nggih. dan tidak banyak orang mengerti mengenai Mbak Niken Salindri. Nggih. Napa cobi? Mungkin anu, Pak. Sindennya mungkin Dados ngaten. kebisannya. Biasane nek wis pinter nyinden, pinter nyanyi, pinter apa-apa dan lain sebagainya ngelawak. Nggih. Kaya Mbak Niken njur melayu ning ibu kota. Nggih. Jadi artisnya Mbak Niken mboten. Tetap tinggal di desa menghibur masyarakat pecintanya yang notabene 100% orang desa. Tepuk tangan kagem Mbak Niken Salindri. Ini yang hebat. Itu harus itu, Pak. Jangan meninggalkan suami pun. Amin, Awet le amin. ngomong anak putune. Wong kula randi anak, randi putu kok. Dadi rase anu sak putune kula. Oh nggih. Nggih pun tak kebutu mawon panjenengan ngoten mawon nggih. Nggih to. Luar biasa Mbak Niken pokoke. Hebat. Iso nyinden, iso nyanyi. Niki ngapunten sing depan, yang depan duduk, yang belakang berdiri. Yang belakang lihat tidak kelihatan berdiri mawon. Nggih nek saja wis kesel. Ampun. Diatur nyanyi dhisik. Nggih. Sinten kula nyanyi Nggih. malih. Anu, panjenengan nimbali Cak Yudo wae. Oh ngaten. Oh. Nggih sing nimbali dengan tak kuasake teng panjenengan wae. Nggih, niki nganu nggih, kula nyanyi setunggal malih napa sampun, Pak? Malih nggih, nggih mengke Om Yudo nggih. Nggih, siap. Wah nek panjenengan turuti karepe niku sepengi jenengan Mbak Niken. Oh, ngoten. Nggih. Wong sing diarep-arep niku kula tekoki teng mriku ajeng napa kok kathah sanget tirit-tiritan iki. Oh lajeng Niken Mbak Niken. Napa enten Mbak Niken? Enten. Niki sesarengan campur sari napa? Pokokipun lumayan lah mawi organ dados panjenengan saged menyanyi dua model. Musisi warangan bos mega ngetang lintang sasulo padang rembulan. Genduk Niken istirahatnya sampun niki Bapak Ibu ngrantu rawuh panjenengan. Nah, mangga lho Genduk Niken mumpung ketemu kalian Mas niki almarhum Aliando. Aldibaran Aliando. Nggih. Wah. Sugeng dalu Om Yudo. Sugeng dalu Nduk Niken. Tadi kita sudah ketemu di Ngawi. Tadi sore nggih. Iya, Alhamdulillah. sekarang di sini Kumpul alhamdulillah. Kamu sehat kok ya sampean? tambah sehat ya Om ya? Sehat no, sehat. Iya, harus sehat selalu ya. Oke. Kita tuh aktivitasnya tuh sangat banyak sekali. Cocok, Apalagi betul. kita tuh makannya harus banyak. Oke. Jadi perlu banyak vitamin Perlu. juga. Ya memang perlu. Iki cengengas-cengengi isinya apa? Apa? Itu paling kurang istirahat mungkin Kurang ya. istirahat Atau kurang kamu. fit gimana? Oke, pikirannya Gimana? butek tadi. Kirimannya gimana? Tanya apa? Sikilku ditekil. Oh, oh kurang. Aduh, matane malah Lebih ya kita ndak kerasa loro-lorone. loro-lorone. Sampeyan ya aja sia-sia to, Mbak. Karo wong gantenge sak kecamatan kok sia-sia. Ganteng piye wong tulang tok ngono. Lho iki mawe dandan ngono kuwi nang guri. Monggo ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken tetelan ngono jare. Tetelan. Iki nyawang aku elek mergo lehmu nyawang ning Ora. Siapa sih ngomong elek? Lha kuwi. Ora. Ora Aku elek kok ta? ngomong sama Ora elek ta? Ora. Ora. Kasih. Ning ya ndak layak ngono lho.
Jare gak elek gak layak iki kok iso. Iki nek karo Mas Mondol ki rumangsaku kok pasangan yang ideal serasi lho. Kok iso? Termasuk kowe iki cocok ngono lho kaya Kok tir iso? padha irenge sir padha senenge apa ki sosok wadahe kendi cocok rasane ngati antarane Mbak Niken karo Mas Mondol. Wah hebat tenan ae. Ngomong mlaku bareng lho wis jan to. Ibarate Mbak Niken ki kaya Kumoratih gandeng karo Komodo. Dadi Komodo. Sampe tak Kumajaya. wah Niki ora Jaya. Kumajaya. Dek Niken. Ya. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Cinta, Cinta itu itu- manis. Terus? Manis itu madu. Terus? Madu itu dari tawon. Terus? Tawon itu punya entup. Iya. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Lah potongan war ngentup Niken Kalau lho. kamu cinta aku, kamu berani bayar mahar berapa? Modar kowe, Apa Mbak. cuman mahar? Ya tadi apa? Cuman mahar. Emang kamu sanggup? Enggak. Loh, sanggup ndak? Sanggup. Kamu itu ibaratnya seperti satria bergitar, Bang Haji Romai Rama. Wis ngono lho, Dal. Kowe numpak jaran ya to, karo nyangklong diesel. Nyangklok gitar. Yen rong tuku gitar, langsung Niken. Niken. Iya Robi. Kok Robi? Lah nek rumah nek Robi. Irama Roma. Ya. Romai Rama. Rama. Aku betul-betul cinta kepadamu. Niken, Iya. aku betul-betul cinta kepadamu. Lalu Maka kamu malam ini sungguh luar biasa. Aku ingin menyanyikan Aku ingin menyanyikan sebuah lagu untukmu. apa itu malam Roma? ini. Kelendal, enak, kelendal. Malam ini. Ya, ya, ya. Oke. Malam. Dicocok nih. Cocok nih Mas. Goblok. Mas, cocoknya dicocok nih. Otaknya apa? Kui kibot. Yo acur cangkemku. Nadane iki lho kowe ambil nada. Hehehe, ambil nada. Ngambilnya aja ning kono. Lah piye? Kono lah ambil saka Surabaya kono lho. Ya kono nana. Bang. Kekaran Ya gitu. Ya. Malam ini Ya pernah. ku tak dapat tidur. Lah, enak. Wajahmu menggoda selalu. Iya ta. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. aku pun begitu. Salah tidurku. Ape. Wajahmu menggoda imanku. Hop, Nyapa? ki sing bosok kene kok ngono. Kuwi ngono bosok kabeh kok iso. Iki lho Mbak Niken ben ngaturne Ayo lelakon. menghibur para penonton. Ya. Ya, Apa lagunya? lamunan aja ya. Oke. Ya, Siap. Iya. Lamunan cocok nggih? Cocok. Nyapa tak benakno? Lah. Lancang ora umum. Bulan kang sumunar abyaring pangan yakti sliramu kang dadi kamu.
hebat. Matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Niki janjane enten Panyuwunan. Napa? Ning niki kersane mengke anak kula Amar mawon. Nggih. Oh, nggih. Niki janjane asline anak kula Amar niku. Njur mergo kula ra iso ngobani tak titipke Mas Leng. Oh. Bareng wis pinter tak jaluk. Nggih, tak wangi kula nek mayang. Nggih, niki sampun nggih, Pak. Nggih. Nggih, suwun. Ngoten niku. Nggih. Pun nggih. Sampun Tik Mbak Niken. Nggih, iki Napa? wonten pundutan nyuwun gending layang kangen Wah, saking Pak D Hergunadi. Nggih beliau mau nyalonkan bupati ning kok duitnya mung 200. mbok bile anu mengke derek mbok bile. Sing lintune nyusul. Nggih. Napa niku sing dipun kersakne, Dik? Layang kangen. Oke, layang kangen. Nggih, panjenengan dawuh salah satu Nggih, sinten ingkang badhe anu, Mbak? presiden Niki, Mbak, sinten, Mbak? Sapa gawan saking kota. iki? Sapa ki jenenge? Heh. Neha karo anu ki, Rizky. Ya, Kali Mbak Rizky nggih. Rizky. Ngoten niku. Layang kangen Pak Melet. Kuncine kok nggih. Nek bojo galak iki kuncine kudu ikhlas, sabar. Kuwi lendange dibenake sing engko keserimpet kuwi. Serimpet. Ini dulu, ini. Oke. Tombo Winiku wis kawaca Rendo ati iki Tulisanmu rakrasa netes lo nang pipiku. Matur nuwun. Kangge nunggu lampu dateng. Nggih. Niki ada permintaan dari seseorang yang tidak mau disebut namanya. Oh, nonem. Nyuwun Mbak Niken Nggih. tembangi Lestari. Oke, Nggih. Lestari. Oh, Mbak Niken. Nggih. Niki Monggo, Dek. nyuwun tembang Lestari. Niki Saking sin anu nonem. Diaturi jumeneng lho, diaturi jumeneng. Tuduk. Ojo cari karo rangga ing saya kekayang sapa Karek keri dhewe iso bablas. Kita anune disusupi nem brondol. Iki pilihanmu iki ta? Iya pilihanku iki. Wah, senengane kok ya golek kaya 4 sehat 5 sempurna bergizi. Langsung lep. Ya. Cocok iki. maksudnya kepriwe langsung lep Loh, maksudnya nyong dipangan ngono karo Rika Aduh, potensiune gegeden iki. piye? kepriwe maksudnya Omongane kok beda karo awake. Kok ora umum to omongan iki? Ora umume wong kene lho. Rika ngomong jarene nyong dilep maksudnya dipangan apa kepriwe Mosok jenengku Rika. Iki mondol. Kak. ya Rika maksudnya Lho, aku lanang lho kok jenenge Rika. nyong Oh, salah Sing nyong iki lho, cangkeme nyong lho. monyong. maksudnya nek bahasa ngapa ki nyong
iki kula. Oh, jenengmu Nyong. Ya, Ani Blorong. Sing bener sing ndi to ki Ani Blorong apa Nyong? Nek sampean karo aku tak genane. Aku sampean dadi sapa? Dadi sapa? Nyong. Lah aku Rika. Lah memang Rika karo Nyong iki kan disuruh menghibur warga masyarakat Merahu. Lek tak kandani ya. Maksudnya nek Nyong ki saya. Nek Rika ki sampean. Lah ya aku kan Rika. Iya. Lah ya Rika karo Nyong iki kan menghibur masyarakat Merahu. Paling tidak masyarakat Merahu harus bisa terhibur antara Rika karo Nyong. Sing gemblung siapa jane? Lah iki lho, wong telu sing gemblung papat. Wis ngene kowe dadi Rika apa Nyong? Ah, ngono milio. Kowe dadi Nyong. Ngene lho Nyong. Kuwi lho. Kamu datang di sini itu harus menghibur warga masyarakat. Iya, selamat. Iya, betul selamat. Selamat malam, Bon. Bapak-bapake biung-biunge wonten mriki. Durung pada ngantuk bapake. Lah iya nonton Deniken aja pada turuk ya. Omonganmu ki lho sing Kuwi dicethake sih. omonganmu sing cetha, balenono to, omonganmu ki balenono. Selamat malam bapak-bapak biunge sing wonten mriki dereng pada ngantuk. Dereng ngentosi Deniken nyanyi meleh nggih, aja pada turuk nggih. Wah, iki aku rada curiga terakhir. Aku kaget lho sing nguripe. Aja padha turu. Ning ngene Nyong kan akhirannya Kak. Nek bahasa ngapak nerang apa biar kepenak kayak kowe. Nek ada, nek sega. Nek Tela. Nek turu. Ya Nyong ora dosa. Desa Malacara negara Malatata kayak kowe. Berarti umpama aku nyanyi bahasa Indonesia sampean basa ngapak kita. Tangan kecil. Contohnya Bangun tidurku terus mandi. Nyong tangit. Prime? Bangun tidurku Tangi Nyong terus atus. tidak lupa menggosok gigi. Ora kelalen ngosoki untuk. Habis mandiku tolong ibu Bar atus ngrewangi biung. membersihkan tempat tidurku. Ngresiki nggone turu. Lah gak lah. Iki wis. Wah, iki omonganmu kon ngresiki sapa ngono lho nggone turukmu kuwi. Maksudnya Gusti Allah Gusti. maksudnya panggonane Nyong turu. Aku mbok jak nakal, aku lagi ikrok loro lho. Jane sing salah sapa ki Kowe Yo, kuwi lho lagumu iki diterjemahke aku nyanyi bahasa Indonesia, awakmu bahasa ngapa? Nek bar mangan mercon lah. Bantere. Iya wes. Maksudnya lagi mau terjemahnya kayak kiye lek. Lah ya coba baleni meneh. baleni. Sayang. Bangun tidurku terus mandi. Tangi turu Nyong terus Apa menggosok gitu rasa katresnan nek umpama karo Mbak Ani iki arek mbok kapane. Yen aku ketemu wanita sing kaya ngene iki bakal tak gandring. Tadi Gandrung kok gandring. bakal tak gandrung. Heeh. Iso ta kowe gandrung iki? Lho, Cara ketoprak ya iso. Ya iso. Alah tenang. Iya. Duduk. Wah, iki lho ketoprak ya. Duk. Pik tenan. Duk. Nah, iki arek ngomong iki ta. Ya, Mas. Duduk. priwe ki ora mau ngomong. Duk. Iki lho ketake. Ayo Mas. Duk. Jane iki ketoprak apa ora? Tuk. Ah, iki lho. Ya. Duduk. Tak dasar ditutuk apa kepriwe? Duk. Kok tutuk bae ta iki? Ayo. Duk. Kowe muni tuk pisan ka sak tono cangkemmu kowe. Ketoprak sewengi tak tuk tok. Terus Iki lho ndang digandrung dijak omong. Iki ngono cerita lakon Panji, lakon Kediri. Mbak Blorong dadi apa ki Dewi Sekartaji, awakmu dapuk Panji tengkorak ngono lho. Hei, apa enek Panji ya semoro bangun kok cemora ini. Panji asmara bangun. Ayo Kintang, Dewi Sekartaji iki lho.
Yai Sekarta. Panji kok gawe surjan ki lakon ndi iki? Lakon Mataram kowe ora lakon Mataram, lakon Panji ki kligo. Iya, kutune dicopot bae ki. Iya. Mosok lakon Kediri. Ben katon keker, nek jenenge Panji kan keker, Mbok. Adem lho. Wis ta totalitas. Totalitas. Mas, manggone ning lapangan adem lho iki. Ora Ya apa-apa, ora apa-apa. Dicopot kene bae. Panji kok iso. Copot. Ya ampun. Nyapon neh. Toprak apa wayang wong? Jarimu toprak. Lah nyapa gawe Kota Mantra Kusuma? Nggih kutune dicopot. Arep dadi Datuk kocok apa piye kowe iki? Hah. Jangkrik, jangkrik. Wah, adem lho. Wis ta, manuta. Urol ngono nek api ya mbok pepek dhewe kok ki ira-irane dienggo. Hah? Malah kaya suster kowe. Nek ngarep kene lho dal apik. Kaya tentara Jepang biyen kuwi. Ah, jan persis kaya banser. Banser kok ngene. Nang. Ayo. Yai Sekartaji. Dan tenan. Yen to ketemu marang sliramu bakal tak walakake tresnaku marang sliramu. Injih Kang Mas. Yen tak sawang pasuryanmu, rambutmu kang mak bakung, alismu kang nanggal sepisan, lambemu kang nyigar bokong. Apa enek lambe nyigar bokong lho. Lambene nyigar jambe. Lambe nyigar bokong lak ketok nyawaprut. Nggone iki nyaprut kok. Nganggo ki lho. Apik lho. Netot. Sik to. Apa? Diaspor sumur kompan iki. Ayo, Yayi. Yayi. Wonten dawuh Kang Mas. Ning jagat ora ana papat ning donya, ora ana lima ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani Yayi. Napa injih? Ana ing sakjroning taman makam pahlawan kene sliramu bakal Alah. Taman Keputren, makam pahlawan mendembokmu. Hah, Taman Kaputren cedhak makam pahlawan. ya. Mula kuwi Ladenana sliramu bakal tak rungrum tak mulyake uripmu Yayi. Enak dah. Wis. Tegane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo, tegane kambil gading, bejane sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok. lencir kuning merak ati, sapa wong ora pengen nyipok. Kok terus arep nyipok ki? Mbak Cipok piye, Dol? Tak cipok muni. Piye, Pak? Mak puk. Ayo kan tintingane slender kan. Ayo coba. Dan mantul. Ya. Ngapa kok Kematane kok pilih-pilih iki. cengar-cengar ngapa raine? Ngapa lho? Blakonku ngene apane lho? Ngapa Pas mbak? di sana gak panas ngene iki. Lah terus ngapa? Lah iki kok panas ini. Jajal dibuka tuh. Wah, jangkrik lecer. Pak Bambang yang mesti sing. Ora. Oh, Pak. Aku ora ngerti kok. Madhep rono kok iso ngalahne Pak Bambang. Ayo, Kang, digandruk. Ndase kenapa? Ayo. Sinebut pahlawan. Wong panji semono ganggu kok sinebut iki lho. Ya piye? Slendro apa pelak kowe? Slendro to? Slendro. Ayo kalau slendro lho, tintingane njaluk sik. Sinebut pahlawan putri. Dan suarane kung tenan. Angger dhek liwat tanggane teng pundi kung, teng pundi kung. Kan nyeluk bakung. Sriuning mustika tuban laput. Tak tua kok cangkemmu malah tekan jula-juli. Sri Kuning Arep Mustika. marai kowe. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Nesu ngono nesu. Ayo terus ke Kang Mas. Sriuning mustika tuban. Senengan adalah padhet alah. Kita. Wah. Kowe iki wong lanang mbaya sing perkosa ngono lho, lagi lungguh ngene dilungguhi plek ngene kok iso. Lempang ya. Nek umume nanti pangku ki ya meneng ae. Lah kono. Lah kono di ngene ngene. Akhire kowe Aku yo keri.
cengengesan. Salah dadi wong kuru cilik. Wong kok iso anggonku ngolehne siramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utangmu dhewe sedumuk bau nyari bocah kok cengengesan. Rawe-rawe rantas. Kok sik kuwi dicetake sik. Malang-malang putung nyari bathuk. Lah ke priyene bathuke? Alah. Kok nyongkone kok medeni. Ha. Putra Kanjeng Sira Alah. lawe Ya karo dirangkul dijak. Ngene lho ndol wong kok dandruk sampean Mbak. Nyuwun tulung sampean. Anak contone iki lho. Contone dandruk ora kaku. Dandruk kok kaku kene Nduk. jane prayo padha wae. Wis kene. Kene iso ngadeg kok sik. Nah. Yayi Mustika ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima mung siji katresnan ya mung kanggo sliramu. Nggih. Ayo sliramu ndak gendong ndak ojong ndak mulyake ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari. Candak cek ya ta? Candak cek. Kang Mas, nyong kaya kowe jajal Kang Mas. Sik to, Ayo to Kang. Yayi. Aku digendong kaya kowe kaya batiran kowe lho Kang Mas. Sik to, Ayo Yayi. dipotong ta. Kudu Sik to, Yayi. Ngen. Kuwi perlu dipikir dhisik. pikir dipikir ayo to. wong lanang kok pikir-pikir ya. Loh, ngene lho Yayi Mustika ning jagat sliramu bakal ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari tak gendong ndak ojong ya kene wong ayu. Teknya Sik to. Aku pengen kaya kuwi. Iya. Iya sik. Sabar sik to. Iki dah aku duwe bojo kaya ngene iki kok. Iso setahun manak pindho. ayo kaya aku mau, ayo Yayi. Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengake ana ing alam kubur minangka. Lho. ndak sengkake ngaluhur kok alam kubur lho. Alam kubur ngarepe patiku apa kepriwe? Ora. Tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing ngaluhur minangka garwa Prameswari. Madhep rono. Aku kok kene. Di anu sik to, diukur-ukur kekuatan. Nah. Batang kilan. Sing ngisor Ngisore. Piro ndol? 6 kilan. Enteng satriya. Bentuke kaya selo. Ayo to Kang Mas. Ayo lho, Kang. Ndak Ayo, ayo. gendong, ndak ojok. Siam bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing ngaluhur minangka garwa Prameswariku. Udah. Piye ndol? Pemanasan dhisik. Oh, panasan. Otote lho diketane sik. Ayah. Iya. Udah. Kuwi kuat tenan apa ora lho? Lho. Nyenyak. Sampeyan nyak Pak Bambang. Mboten soalé niku Mbak niku bobote kok orang Wong lanang larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Lah, roti-roti. Lemben-lemben. Saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah ambeng. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahke. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Timun sigarane. Lang disabun kagungane. Alah. Bobot. Ayo. Ayo to Kang Mas. Nyerah aku. Piye? Kaya wong mbabut telo aku. Kok cengengesan rupamu. Ayo, terus nih. Duk kumprang. Duk pranggung. Marai. Ora. Ngono ya Kaya pinter-pinter dhewe. Tapuk lho. Mikir. Ora par. Lho kok Iya ya, Mas. ora pareng Kang. Boten Pak Jare nyuwun adik. Lah alah. Bocah rupane ya kenal pot. Duk prangkung Bojonegoro. Monggo Mbak damel kenang-kenang
sayang. Pun sampun kula. Ngebelo. Bebelo. Marai. Ra. Bebelo Wiratmaya. Weh, enak suarane. Sajak dadian sini melet irama lho iki. Tan murung Sri Uning gundul. Gugur terus digunduli. Ben kaya sapa? Ben kaya iki. Lantas gundule fungsine apa? Oh, fungsine loro. Apa? Nek sing ngisor ora ngatasi, Lah, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane? Nah, ngene-ngene. Kaya ngareng balik ning. Ben ngapa terus dingene-ngenekke? Ben kering. Mentelis kaya kowe. Takono Pak Bambang lho. Dadi kusumane Diunggah nih. Bangsa tak tung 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 tung. Ya ya. bangsa Cakil, cakil. Dua kletong. Wah, capeng barang. Adalah. Weh. Adalah. Detak. Pripun, Pi, Mas Mondol. Luar biasa. Lho cangkeme mbok pangan. Anak cakil kok mbadok gedang. Kula dhisik niku Mak Cayu Ali aku. Nggih pripun? Terus Mas model pisanan enten teng ngene Cak Kiro niku rumah Nggih. sakit Piyai ra iso ngomong. Nggih. Ternyata lah kok sakniki dadi dagelan luar biasa. Lah, apa enak dagelan bisu. Pak Bambang nyekan. Wong Mboten biyen saestu rumangsaku nek bocah iki apa meneng wae. meneng kok panjenengan. Ora iso ngomong ternyata wah Luar biasa. luar biasa. Niko Ternyata apa? mempunyai potensi yang sangat hebat. Mula wonge aja sok ngendak gunaning janmo. Nggih. Ternyata Pak Mondol sing piyaine Nun Sewu nggih. Nggih, nggih. Kaya ngono kuwi ternyata ya duwe potensi sing luar Nuwun biasa. sewu Pak Gusti. Kaya-kaya ngoten niku artine napa nggih? Kaya ngoten niku artinya niku sempurna lah. Sempurna. Iya. Duk iki Kak wi. Duk. Kok iso duwi lho. Pati arek ngelono prongos to sampean pekewuh to? Arek ngelono prongos. Mboten. Lah mosok ngono kuwi ra prongos. Iki kudu prongos. Lah apa? Mergo ra iku sing kemunduran. Ya jenenge prongos kok iso. Ya sing rada alus dhisik. Bawane sampun diaturke langgane. Langgane. Mbak bareng karo Mbak sampe sampean. Lucy. Lucy. Oh ya dek iki kan. Dek wingi nih Iya kok. lali ya. Apa ki? Ya serius. Seruning boleh, podang kuning boleh. Cocok iki karo ngrau senengane. Ya wis podang kuning. Nggih, Mong ora njaluk bawa podang kuning. Tayang apa nih kak? Mas Mondol, Pripun? coba nek sampean iki pancen wong cerdas. Sing nonton niku kira-kira nek wong pira? Kathah. Wah, niki sing nonton ra umum. Lah ya ora umum kuwi piro. Niki Udah karo 20 yuta. apane? 20 yuta ndas. Ndas sapa? Ya ndase penonton kuwi. Walah ngendas-ngendas. Nek mangga podang kuning diatur ya. Esok awane ngomah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang mitir anggonku goleki ora rasa esok awan nganti wengi. Mane ati liya kang nyawa
Asik asik. Iya iya. Keluyuran goleki sing tak sayang mobang-mobang pinter anggon goleki kuning agawe pikir urunge seret ireng sawon kamanise iki bunga karo jane kal atiku kedewan matur nuwun. Podang kuning wis diaturke. Lagi goleki lampu, iki lampune mati. Nggih, mboten napa-napa. Di anu riyen. Sing penting mriku muruk. Siap. Penting wis ketinggal. Nggih. Niki dilanjut nggih, nggih. Dilanjut. Nggih.